Jendral sundil aja ya. Ya, aku ngajak orang kaya lagi. Memang ngarep dilatih anaknya kerembu oleh jubil. Anu kagetan. Di itu sih apa ya. Apa? Lu tak minggir po? Jukunnya telu pak. Masya Allah. Ini mbak kecetnya wis entak dah pak. Ini mbak kali kena lebih tak jadi. Ucal tak mbak kali? Ucal lah. Ucal lah ya san. Hai. Wis ngono lho. Wis ngono ae. Koetane ngono lho. Pokoke lho. Mau pitik gilani mampu. Dicekel kenek gak mbak kene. Kene iki sing ngono. Karo cepak kali. Nah, nek cepak kali dhewe dikune telu. Makasih. Karena setelah budak rasi dia kapan pak? Wes matang apa bah? Wes tak ada yang lening. Lewi kencang dewi lagi lemeh. Ya ini tak boleh berdiri nyambi berdiri dia. Eh dia tidak lanang eh keliwon eh. Tak mungkin. Lah ngono kae macan ijo ngecek. Gandang di dedung kita di wae. Yo nek bar jalo sontek, dikayakne ngene piye. Lajar ngatur. Dan Mbak Kolik. Dan kalau Mbak Kolik. Ya. Nek ngemi iki ya sing pinter. Anaknya diopani sing apai, tak belekne jago. Nagak ngemi kuwi ta. Heeh. Ya jono. Nek dimi anake ya rasa rentak nyentak. Iya, Mbok. Ora, Mbok. Ora, Bu. He lucu deh, Pak Po. Ya Allah, Po. La. Ya ono iki. Lah, ya koyo ngono iki ya. Gone kurang jembar. Kene gudang. Eh, yuk dhuwit banjo. Iya. Eh, ibu kok kayak ngadep ke rumah nih pun. Eh. Belajar ngadep ya. You know they're coming to be. Siapa minggir kok? Ya Allah. Eh, belajar ngerti ke. Lu ngelimpang. Apa rakyat? Apa rakyat? Obian kamu, dia anak ayah. Iki. Ya kayak macam kuwon. Lanang po. Lanang. Ki mung senen apa po? Ayo nak, bangun nak, kina. Lo, bangun. Bismillah. Oh ilah.
Oh ilah. Bismillah. Ya. Papa napa sih kene po? Nah, ngono lho, bismillah. Ayo. Alah, alah. Apa susune iki, Pak, mbok cetno? Mambu te gak ana. Mambu iki kok gak. Wes kuning ngono. Cetno ngono nek ing kungkus lak mambu. Mendingan kungkus sing benyang ditoleh yo. Heeh. Tangi yo. Hei. Tangi dhewe nak. Tangi dhewe nak. Nahan tangi nahan. Ndang mik nang ge lah. Ayo tangi. Bismillah. Bismillah yo. Ya semangat. Ya bagus semangat. Ayo. Ayo dah. Ayo dah. Masya Allah, ya Allah. Dana tinggi rendang empuk eh. Tinggi rendang empuk eh lagi. Masya Allah. Yo. Nang mik. Aku ndek kene. Anyak kalau sapine. Aku ndek kene. Heh. Anakmu, Nduk. Bismillah. Mak, aku mik mak. Sek mak, aku mik mak. Enggak apa lagi umur kamar semua. Mak sek mak yo. Mik sek mak yo. Aja dipancal mak. Ada lebet iki dah. Boten ngeten mriki. Heh, kalene. Sekawan. Sing mana kali? Niki. Sing setunggal po nomor 38. Nggih. Sedaya meteng niku. Masyaallah. Nggih. Ayo nak, bismillah. Bu, anak emik bu, aja dipancal bu. Sakno bu. Kan begaga aja nih bu. Hei, ngono. Yen awakmu nek diomong. Nek sapi lah ngomong piye? Paing Senin, paing Sipa. Sula ada Sipa iki. Mana Sipa? Bedok kok Sipa. Senin paing seping. Sula NG. Rendangnya barang kanggo. Melaku dewi, masya Allah. Ayo telan. Pinter we. Nang mina. Kene nak, lewat kene nak. Nah. Ayo mimi se. Yo, nah. Anu mesti ketet ya gak anu nak laki anu ya. Harus ketet mau nengah. Sik bu. Anak pertama ya. Sik karop anu se prede taron. Makan se telepon wis gak patek kira. Yong putumu yong. Es ngemik bu. Sik ya, demi anaknya ya. Sik. Iki kok nang kene iki piye to iki? Sik.
Pok naku pok. Masya Allah. Emang pas arma tuh pas dia numbah nangmu ya melet ae. Ternyata karo Pak Dokter nggih. Melet buat ukuran. Buat kali tadi. Ukuran ya, ukuran. Marah terus ya. Mang. Sampun to, Pak. Tetap buat dia. Kalau dawane lebih metu ya. Oh, ngoten. Nggih. Di boten nek kok tentu tetap nek dawane sering muter pokoke ngantos binjing-binjing sering muter kok tak. Nggih. Endi sih nek kawau dimimik asal sak niki napa binjing? Sak niki mawon. Oh, nggih. Ben anu kesehatane kok. Nggih. Kesehatane ben anu siap. Yumene. Anget-anget mawon nggih pun panas tanah. Nggih, nggih. Anget mawon. Kemu umut banyune. Lah iya lho godot kula nih. Banyu aja nyret saja. Ya mulah aku belajar ngatek le. Ki mau dina apa? Nomere disukani sing WA mawon apa? Dene napa kedah sedaya. Nggih. Kagese kok mboten nenten tempe WA. Sing kula gambar WA nomor MT dene sing niku. Oh, ngaten. Jenenge kula kirimi. Sawanti-wanti nek anu niku saged. Cepat nyampai. Kira-kira dan ditutup besok lah. Mau mencak-mencak kondinti ketika ini suara nih. Masya Allah. Lek nanti pamit cik keder ya poh ya. Ngadeknya apa cik keder? Masya Allah.